lah. Lulus. Mangewu sik engko ndak lali. Nah, 10.000 sik engko ndak lali. Pripun, Pak De? Terus pundi? Oh, bisa. Jujul nggih mboten apa-apa. Jujul niki. Ya engko tambahi apa ngono kok ya. Murek kecing. Masukin. Kelang-kelang jadi saksi. Muka seliramu
oke, matur nuwun. Matur nuwun Mbak Yanti. Matur nuwun Mbak Yanti, bos bakso.